Tumbal pesugihane Sarinem. Wiwit nganten anyar nganti duwe anak 5, panguripane Sarinem sekeng. Parman bojone mung buruh tani. Kamangka anak-anak kabeh butuh ragat sekolah. Sarinem judeg. Arep melu buruh matun menyang sawah, bahune ora payu merga pancen durung usum pari. Mula dheweke banjur dolan menyang omahe Tumini, bakul tempe langganane. Tumini uga entuk-entuk wae nalika Sarinem ajar lan ngewangi gawe tempe. Bareng wis bola-bali ajar, dheweke kepengin nyoba gawe tempe ning omahe. Parman banjur golek silihan dhuwit kanggo pawitan bakul tempe menyang pasar. Bakul tempe ning pasar sepisanan, Sarinem isih rada bingung. Luwih-luwih dheweke durung duwe dasaran. Ngerti yen Sarinem durung duwe dasaran, Tumini gage-gage nembung tukang karcis pasar. Amprih digolekake panggonan kanggo ndasarke dagangane. Sarinem durung luwes nawakake barang dagangane. Wis jam 11 awan, tempe dagangane Sarinem mesa durung payu. Dene dagangane Tuk Tamini wis entek lan arep mulih. Tumini banjur ngancani Sarinem ngedolake tempene. Ora nganti sak jam, dagangane Sarinem wis entek gusis. Pancen wong dodolan ana pasar kudu grapyak, semanak lan sregep tawa. Yen mung meneng wae, tangeh lamun bisa payu. Apa meneh bakul anyaran kaya Sarinem. Seminggu, 2 minggu, Sarinem pancen durung duwe lengganan utawa wong kulaan tempe. Kamangka Tumini lengganane akeh banget lan pesenane uga akeh. Mula tukul niat alane. Sarinem banjur ngejlogake rega. Dagangane Sarinem didol luwih murah supaya lengganane Tumini padha ambyuk ning dheweke. Jam 12 awan, Tumini lagi mulih saka pasar. Ora kaya adat sabene, anggone nggendong tenggok sajak kabotan. Sing digendong dudu dhelé, godhong jati lan oleh-oleh kaya biasane. Nanging jebul dagangane ora payu. Bareng ditakoni daliman bojone, dheweke blaka suta menawa lengganane wis direbut Sarinem kanthi cara ngedhunake rega. Nganti pirang-pirang sasi dagangane nyelot suda merga arang payu. Mung kari 1-2 bakul lengganane sing isih kulak ning dasarane. Mula tinimbang ora entek, Tumini mung gawe tempe sithik. Senajan Sarinem tumindak culika marang dheweke, Tumini puguh apik lan saben dina bareng menyang pasar. Wis setaun lawase Sarinem bakul tempe dhelé kaya dene Tumini. Direwangi tumindak culika kanthi ngrebut lengganane Tumini, mesa ora sugih. Nuju sawijining dina, dheweke dijak rembugan klesak-klesik sajak nyolowadi dening Tinah.
juragan dhelé ning pasar sing piyayine pancen sugih. Dheweke ditawani golek srana supaya anggone bebakulan laris manis lan uripe bisa luwih kepenak. Sarinem sarujuk lan kepingin banget urip sugih kaya dheweke. Ngepasi dina Kemis Wage malem Jemuwah Kliwon. Dheweke pamitan karo Parman bojone saperlu lunga karo Tinah. Nalika didedhes Sarinem kandha yen arep dijak dolan menyang Jogja. Sarinem mung manut nalika dheweke dijak mangkat rada awan. Perlune ora kangelan anggone golek bis jurusan Yojo. Banjur oper bis padesan jurusan Parangtritis. Bab ragat lan syarat sing dibutuhake wis dicukupi Tinah. Sarinem mung nampa beres wae. Sakwise tekan Parangtritis, kekarone wis ditampani tukang ojek langganane Tinah menawa arep sowan simbah. Tekan sawijining guwa, Sarinem dijak mlebu methuki juru kuncine. Tinah sing mbukani rembug, sabanjure dheweke sumingkir ngenteni Sarinem lan juru kunci sing padha rembugan. Dene yen wis mathuk, juru kunci kasebut sing bakal nglantarake. Syarate mung gampang. Yakuwi saben taun kudu caos dhahar awujud ingkung pitik. Ingkung pitik sing dikarepake mesti wae dudu ingkung biasa, nanging tumbal manungsa. Ora kudu anak bojone sing kanggo tumbal, nanging kena wae tanggane utawa sedulure. Syukur jabang bayi sing isih ana njeron kandhutan. Ora dipikir dawa, Sarinem mantuk lan sarujuk ngono wae. Kejaba kudu caos dhahar awujud ingkung babon utawa kuthuk ing saben taun, Sarinem uga kudu sowan simbah saben 8 dina pisan ngepasi malem Jemuwah Kliwon. Jare Tinah saben 8 dina pisan dheweke kudu gelem ngladeni simbah. Sarinem ora gagas. Laden sing kepiye? Ngertine ya mung laden unjukan apa dene daharan kanggo simbah. Kamangka kaya sing uwis-uwis. Saben 8 dina pisan Tinah ngladeni simbah kaya lumrahe bojo. Gandeng sing diladeni mau bangsane lelembut, mesti wae tenagane ngedap-edapi. Anggone laden simbah mau, Tinah nganti semaput. Bareng diusadani dening juru kuncine, mulih-mulih wis loyo. Najan mangkono Tinah puguh sowan simbah kaya sing wis dadi syarate mbiyen. Yen ora sowan, wedi menawa bandane dijaluk maneh. Ora gantalan suwe, Sarinem dadi juragan gedhe. Ora mung bakul tempe cilik-cilikan, nanging malah wis gawe kios sak pirang-pirang. Omahe gedhe magrong-magrong lan anake 5 wis dicekeli pit motor dhewe-dhewe. Wis bola-bali bojone ngelingake amprih Sarinem enggal tobat lan ora nerusake tumindake sing dosa gedhe, ngorbanake sedulur lan tangga teparo. Warni
tanggane Sarinem tilar donya. Anggone tilar donya mau jalarane mung sepele. Kepleset lan tiba nalika bubar adus menyang kali cerak omahe. Tekan ngomah Warni dadi rubungan wong akeh merga nyawane ora ketututan. Arwahe Warni isih klambrangan merga matine ora sakbaene. Arwah sing klambrangan mau ngeslupi Gunadi ponakane sing isih jaka cilik. Gunadi mau ngomong ora karu-karuan. Suarane persis jebles kaya Warni Suwargi. Nalika disuwunake tulung marang wong pinter amprih diusadani, Gunadi mbeka nglawan lan ngamuk-amuk karo kandha mangkene. Dulur-dulur kabeh, aku Warni. Padha rungokno. Menawa papanku sing saiki peteng dedet lelimengan lan rekoso banget. Sing padha karo aku rekasane wis akeh. Ing antarane Ngatiem, Juminah, Parmin, lan Jabang bayi sing isih ning njeron weteng. Jane sing arep melu aku isih akeh, nanging embuh kapan. Tulungono aku ya dulurku kabeh, supaya aku enggal-enggal luar saka kasangsaran iki, lan aku enggal entuk papan sing padhang. Ngono kandhane Gunadi banjur tiba semaput. Wong-wong sing krungu omongane Gunadi sing lagi kangslupan arwahe Warni mau padha klesak-klesik kandha. Ya bener yen Ngatiem biyen matine ya ora lumrah. Buktine lagi 2 dina lara untu ngerti-ngerti gusine abuh gedhe lan mecah dhewe nalika arep dioperasi. Pancen nggumunake atase wong lara untu, lah kok gusine abuh gedhe, mecah, ambune badhet lan metu singgate. Saploke Sarinem sugih mbrewu, saben taun mesti ana sripah utawa wong wadon bobot keguguran utawa miskram. Sing padha tilar donya mau ora sakbaene lan anggone padha miskram uga ora wajar. Ora ngertiya kabeh mau didadekake tumbal. Ora mung Gunadi sing kangslupan arwahe Warni, nanging ana bocah cilik jenenge Amir umur udakara 3 taun uga nate kangslupan kluron. Dheweke kandha menawa mbiyen matine dienggo tumbal pesugihane Sarinem. Ngertiya ya sedulur-sedulur, aku saiki rekasane kaya ngene lan papanku peteng dedet. Aku emoh yen salawase sengsara kaya ngene. Kanca-kanca sabarakanku akeh banget lho. Kabeh padha rekoso lan kepengin enggal-enggal entuk papan sing padhang. Tulungono aku ya kanca-kancaku kabeh ya sedulur-sedulur, tulungono. Sakwise ngomyang Amir banjur tiba semaput. Kena dipesthekake menawa rewang sing nyambut gawe ning omahe Sarinem yen lagi mbobot enom akeh-akehe keguguran utawa miskram. Biasane rewange sing lagi mbobot enom digemateni, disili dhuwit
utawa diuja pangan déning juragane. Kocapa ora suwe maneh mesti kandhutane gugur. Tumeka saiki Sarinem isih sugih mbrewu, montore kinyis-kinyis lan bandane ora entek menawa dipangan anak putune nganti 7 turunan. Emane anggone bisa sugih mau ancik-ancik nyawaning liyan. Krungu-krungu Parman bojone durung suwe iki uga mati ngenes, mbok menawa ora sarujuk marang Sarinem. Urip sepisan wae direwangi golek pesugihan. Yen ora duwe tumbal sing dicaosake, kurang bejane anak bojone utawa dheweke dadi tumbal pesugihane. Crita iki pancen nyata ana, mung wae bab jeneng lan papan sengaja disingklonake kanggo njagani bab-bab sing kurang prayoga.